Acara selanjutnya adalah acara yang paling kita tunggu-tunggu, yaitu Mau'idatul Hasanah sekaligus doa yang akan disampaikan langsung oleh Kiai Haji Hasan Wahyudin. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya tercatat dados golongan umatipun kang bakal angsal syafaatipun dunya sampai akhirat. Amin ya rabbal. Kula lan panjenengan sami ngeling-eling peristiwa diwajibakene salat kang 5 waktu. Isra Mi'raj punika, Rajaban punika minangka ulang taune salat. Dadi nalikane kula lan panjenengan sami ngeling-eling kejadian kang wis lawas, inggih punika kula lan panjenengan sami ngeling-eling sejarah awal mula diwajibakene salat kanggo kula lan panjenengan sami umat Islam kang pundi salat wau inggih punika kangge kelancaran keselamatan uripe kula lan panjenengan sami dunya sampai akhirat. Dadi nalikane Allah Subhanahu wa taala merintahaken kaduwe kula lan panjenengan sami manusa iku karena emane, karena melase, karena sayange Gusti Allah maring kita manusa. Dadi ari Gusti Allah mah wis ora butuh apa-apa, wis ora butuh sapa-sapa. Jadi Gusti Allah jakang Gusti Allah ku ora butuh manusa, tekang langka manusa gak angger tetep dadi Gusti Allah. Maka nalikane kula lan panjenengan sami diperintah dening Allah Subhanahu wa taala, inggih punika carane Allah Subhanahu wa taala ngemani kula lan panjenengan sami. Mung kadang-kadang sing dieman-emanku sok salah trimane. Ya kita sing dieman ki salah terimane. Ya kenapa? Ya maklum yang baka masih bocah ku beli sadar. Ya nemben tes lara panas wis njaluk tuku es.
Wong tua beli nokokaken daranane ora eman. Wong tua beli nokokaken daranane ora sayang. Dadi nalikane Gusti Allah merintahaken kula lan panjenengan sami kongkon nglakoni salat kok si gawe repot temen si Gusti Allah ku bener waya derep sembayang dikit. Nggih mboten. Ya kenapa? Karena kitane ora sadar. Ya karena kitane durung paham. Maka muga-mugia kelawan ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki, mugia kula lan panjenengan sami sedaya samia paham bahwa apa kang digarisaken dateng ajaran agama Islam inggih punika hakikate kanggo ndadekaken kula lan panjenengan sami slamet uripe dunya sampai akhirat, termasuk kula lan panjenengan sami ngeling-eling sejarah. Ya, termasuk ngeling-eling sejarah. Kenapa? Karena sapane wong kang sadar, sapane wong kang eling, sapane wong kang weruh sejarah kehidupan, maka hakikate wong mau wis nambakaken umur dateng kehidupane. Jadi bakal wong weruh sejarah ku umure nambah. Kenapa Cek Kang? Ya karena kula lan panjenengan sami pikirane wis adoh, wis meng Belanda, wis meng zaman Jepang, wis zaman Jaka Sembung. Kita uripe zaman sekian, tapi pikirane kelingan kaki buyut, ya kan? Jadi sapane wong kang sadar tentang sejarah, sapane wong kang ngangen-ngangen ing sejarah, maka wong mau wis nambahaken umur dateng kehidupane. Ya kenapa? Karena kehidupan kula lan panjenengan sami ning alam dunya ki ora adoh-adoh karo sejarah kang wis terjadi di dalam kehidupan. Kenapa? Karena kaderga ceritane wong uripku mengkonon-konon iku. Makane bakal kanda sejarah ora peduli genai ning endi, pelakune sapa, kapan terjadine, tapi kang kudu dieling-eling datang sejarah adalah peristiwane. Ana peristiwa apa waktu kuwi. Nah, terus peristiwa mau akan terulang dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Sadar atau tidak sadar kita ngulangi kehidupane kaki buyute kula lan panjenengan sami. Baka kaki buyute mengkonon ceritane anak putune mangsa beda apira. Ya mengkonon-konon iku. Makanya Isra Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Kanjeng Nabi dewek dididik, diajari maring Allah Subhanahu Wa Taala kongkon kenal sejarah kehidupan awit zamane Nabiullah Adam alaihi salam sampai tekan pragate menusa. Kanjeng Nabi weruh kabeh sejarah sing awit zamane Nabi Adam. Kita boro-boro tekang anak sejarah desane dewek bae beli weruh. Kita boro-boro tekang anak ning desane dewek sejarah awake dewek bae beli kelingan. Iya, lo maksudnya kan wong-wong zaman sekian iku gampang kelalen karo sejarah. Aja maning sejarah negara, aja maning sejarah desa, sejarah awake dewek bae ora weruh. Buktine wong zaman sekian kenal karo wong tuaku sing awit bapak tua, buyut wis pada beli kelingan. Iya beli. Iya, loh maksudnya ya berarti kan sejarah sampean ku pendek banget. Iya, pendek banget weruhe mung tekang bapak tua. Ya ana sing weruh jakang kita, weruh jakang buyut, tekang canggah, kepokoh weruh gak entas gugat warisan. Iya, kula pengen weruh sejarahku gara-gara ngulati warisan. Jadi sing laka warisannya mah ya bating boro-boro kelingan, boro-boro weruh gawe tumpeng gak setahun sepisan kepokokan ngunjung ora isin beli gawe makun ya. Iya terus kaya konon gak ngakune ku dadi anak soleh bae bocah kuno. Loh kenapa? Karena anak kang soleh iku didawuaken kang kaya ngapa je kang anak kang soleh. Anak kang soleh iku adalah anak kang gelem dongakaken
wong tuane. Terus lah baka buyute dhewek ora weruh, berarti kan katon ora ilok dedonga. Buktine ngembuktine buyute ora weruh. Loh, ya baka sering dongakakan kan weruh bin sapa ora. Lah ya iya anu je Bapak Arsim bin Darman, Bapak Darmane bin sapa je? Bin Pulan. Dok ya iso bae titenan ning tipar ning wirah kanan ora ya. Iya sing mati gaji sapa arane Warsiman bin sapa bin Darman. Darmane bin sapa bin Embu. Iya dadi sing jelegenek ning kene iki golongan anak putune dikakun masih ngomong. Iya ya nang jujure ya mungkin. Iya jujur banget nyen ora weruh buyute aku ya. Iya loh makane ning kene diceritakan Kanjeng Nabi diisroaken iku sing Masjidil Haram kang ana ning Mekah dumugi Masjidil Aqsa. Kenapa? Karena masalah pertama sing dihadapi Nabi pada waktu diangkat dari Nabi, masalah pertama sing dituntut wong pada pengen weruh sira dadi Nabi keturunane sapa. Kenapa? Karena laka cerita wong dadi Nabi dudu turunan Nabi. Mesti ngawit bengen mokonon wong dadi kuwu ya pasti ada turunannya kakek buyute kuwu. Maka beli duit turunan kuwu bisa aja nyalon. Angel dadine. Iya karena memang turunan itu kuat ya kan. Nah, kenapa? Karena rata-rata nabi itu turunane nabi. Sedangkan Nabi Muhammad itu adalah satu-satunya nabi yang lahir di wilayah Mekah. Nabi sejene sing akeh ku lahire ning wilayah Palestina. Wong Palestina Ibrahim ning Palestina, Ishak ning Palestina, Ismail ning Palestina, Yakub ning Palestina. Wape sing akeh nabi iku ning Palestina. Makane rada aneh ketika tiba-tiba anak nabi lahir ning Arab. Terus Yahudi Nasrani pada takon sira dadi nabi keturunane siapa? Kenapa? Karena laka cerita ning Arab ana lahir nabi. Ning Arab laka nabi. Jadi kamu Muhammad tidak sah jadi nabi. Kenapa? Karena dudu turunan nabi. Lu ngari Nabi Muhammad mah nabi ne Gusti Allah. Dijawab, sing jawab langsung Jibril. Muhammad jawaban bahwa Ibrahim iku pernah genae ning Mekah. Bahkan ninggalakan anak sing arane Ismail alaihi salam. Ismail duwe turunan sampai tekang Adnan nurunakan sampai tekang Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi jawab, Ibrahim itu pernah bertempat tinggal di kota Mekah. Yahudi Nasrani takon, mana buktinya? Jibril mudun gawa ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim todokakan Muhammad ning kono ana waktu sing pernah diedek ning Nabi Ibrahim terus ngecak tapakan sikile kuwen sing disebut makom Ibrahim. Akhirnya Yahudi Nasrani todokakan Nabi Muhammad ke Ibrahim pernah genain ning kene kita pakan sikile ning kono delengen catatan kitabe ana beli kalimat yun ternyata dibiyak anak. Oh iya Ibrahim pernah genain ning Mekah bahkan ninggalakan anak kang arane Ismail alaihi salam. Sedangkan Ismail itu adalah anak pertamane Nabi Ibrahim. Makanya Kanjeng Nabi mah turunannya jelas. Beli kayak kita beli pati jelas kita. Iya, kalau Kanjeng Nabi anaknya siapa aja? Baka Kanjeng Nabi bapaknya arane Abdullah. Abdullah anaknya siapa? Anaknya Abdul Muthalib. Muthalib bin siapa? Muthalib bin Hashim. Hashim bin siapa? Bin Manaf. Manaf bin Qusay. Qusay bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihar. Fihar bin Malik. Malik bin Nadar. Nadar bin Kinana. Kinana bin Khuzaimah. Khuzaimah
Muslima bin Mudrika, Mudrika bin Ilyas, Ilyas bin Mudor, Mudor bin Nizar, Nizar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Selawe Kanjeng Nabi mati apalaken. Wis dika baca aja selawe wis padu pitu besok. Iya padu pitu ya sing ngawit bapak tua, buyut cangga, wareng udeg-udeg gantung siwur sepetarangan bodole. Anak beli sing ngapal mengkene. Nah makanya ning kene belajar. Dadi ya Kang gula tanah maning. Lho kenapa? Karena baka sampeyan pengen dadi wong hebat kudu weruh ning silsilah. Laka ceritane wong hebat sing ora weruh ning kaki buyute. Rata-ratane wong hebat iku pasti weruh ning kaki buyute. Wat dengan terus rok titenana presiden Indonesia ya jelas turunane Soekarno bapakne arane kian bapak tua kian buyute kian oh ternyata Soekarno keturunan kerajaan Majapahit. Iya ora. Soeharto turunan kerajaan Kuon silsilahnya jelas sampai tekang Jokowi kian Prabowo ya makanya bakal beli pati jelas turunan bisa aja melu nyalon presiden mangsa dadia makanya karena ngapa ning tipar laka calon presiden beli jelas turunan nantiku iya ya kenapa ya bakal wong ora jelas turunane aja nyalon presiden nyalon kuwu tak jamin bakal beli weruh kaki buyut mangsa dadia bisanya kuwukin dadi kenapa weruh kaki buyute bapak kita rane kian bapak tua kian buyut kita kian buyut kian duwe anak kuwen oh berarti kita karo wong gang futsal kah masih sedulur diparani beli lagi arep nyalon sira kudu kita ora kita ki ya lagi arep nyalon kono ora lah iya kenapa karena pendukung sing paling hebat iku siapa sedulur dewek. Nah bakal sedulur dewek bisa jadi ujung tombak dan ujung tombok. Iya wani tombok sing penting dulure kita jadi kuwu ya. Ya dapun wis dadi arep elingan arep liwat pujare kono. Alhamdulillah karena saya memperjuangkan sing penting dulure kita nanjak kun kelingan ya syukur beliau ya kayak dikane bakal beli kelingan ku aja ngancil-ngancil. Kun ma ari wayahe butuh makosi takaman tekak ning kita. Iya ya aja kayang. Oh, lo kenapa? Karena bakal wis dadi kuwu kudu duwe endeke sampeyan tapi endeke wong wirakanan. Ya, lah ya iya pengene kabeh kumu duwe cita-cita bagaimana mensejahterakan masyarakatnya. Konon sebenarnya mah ya yang durung kentuk ya priwen sih ora ya makane belajar sejarah supaya apa supaya sadar maksudnya kader cerita konon niku cerita kok jangan iya sing ngawit ceritane Nabi Adam iya kan Nabi Adam pada waktu digawe ning Gusti Allah langka sing musuhi durung ana musuhe iblis ya kan yang komusuhan karo iblisku kapan nalikane Nabi Adam diangkat dadi khalifah jadi waktu durung diangkat mah Nabi Adam karo iblisku seesan besti bengene di Adam karo iblisku bengene ku besti CS genain ning suarga kabeh. Kapan iblis mulai sengit bae ning Adam nalikane Adam diangkat dadi khalifah Allah Subhanahu wa taala ning alam dunya. Jadi kapan Adam duwe musuh nalikane Adam diangkat dadi khalifah. Terus ya suruh titinana anak putune sampai tekang Nabi Muhammad. Kapan Nabi Muhammad ake musuhe begitu beliau diangkat dadi nabi. Sedurunge dadi nabi wong Mekah laka sing musuhi. Wong Mekah ku ngandel kabeh ning Muhammad. Kapan mulai sengit ning Muhammad begitu Muhammad diangkat dadi nabi. Ya termasuk sampeyan suruh titinana. Awit kapan dika mulai ana sing sengit, awit kapan sampeyan ana sing musuhi, awit sampeyan rada nanjak kuat tuku motor katanggam terus mengkeret bae. Ya? Lah ya iya dadi ya iya ceritakan mekong. Jadi sinarane cerita kader gama konon-konon itu jare siapa yang ning rumuse jelas Qur'ane wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Perumpamaan itu hari-hari itu kata Allah aku putar ulang di dalam kehidupan
manusia. Jadi ya cerita konon-konon niku Adam dimusuhi waktu Adam diangkat, Nabi Muhammad dimusuhi waktu Nabi Muhammad diangkat. Ya sampean enggak ke musuhe kan waya diangkat dadi RT bengen malah kasih musuhi kok. Iya tempo dadi RT ora tangga sangit bae ku RT apa cek tangga dewek ora dicatet kok. Loh maksudnya ya perlu belajar sejarah supaya sampean aja kaget-kaget bae. Berarti singawit bengen. Kenapa iblis beli gelem sujud maring Adam alaihi salam? Karena iblis merasa dirinya itu sudah berjasa. Apa jasanya iblis? Bengene iblis iku dipercaya ning Gusti Allah kongkon dadi ketua pansus. Iya. Kapan nalikane ana makhluke Gusti Allah sing mulai nglawan karo Gusti Allah sapa aja Kang Sang Hyang Jan sepanak putune. Cerita sing lawas dikit ora ya. Oh yang wira kanan kudu diceritani sing awal ning kene Mbak. Iya bakal cerita awal ya serok bae dalam wayang bakal cerita awal ceritane Jan Banujan. Duh, itu ada jajang ya anak dudu ngarang Mbak. Jan iku makhluke Gusti Allah awal. Sedurunge Gusti Allah gawe Adam, Gusti Allah gawe makhluk arane Jan. Buktine jajang jelas ning ayat Gusti Allah ning kitab suci Al-Qur'an ning kono dicatat wa khalaqtul jan mimmarijim minar. Aku ciptakan bangsane jan saking kilatane geni. Terus jan duwe anak putu. Nah, anak putune jan kiyen sing diarani Banu Jan. Makane ceritane Jan Banu Jan. Awite Sang Hyang Jan iku nurut karo Gusti Allah. Lawas nglawan bahkan pengen dadi pangeran dhewe. Jadi Sang Hyang Jan ku nglawan karo Gusti Allah kok pengen dadi pangeran dhewe. Akhire Gusti Allah ngutus makhluk sing arane iblis. Wis anak putu jan pragataken bae kader ora karuan kunku. Akhirnya dipimpin oleh iblis. Jadi iblis ki makhluk kepercayaane Gusti Allah bengene. Mangkat ngabisi rombongan Banul Jan digawa anak buaya rombongane Jibril, Mikail, Israfil ku anak buaya kabeh bengene aku. Untuk apa? Untuk membasmi makhluk kang arane Banul Jan. Begitu Banul Jan pragat, ya akhirnya pansusnya Gusti Allah mau beli kayak pansus Indonesia. Wah. Pansus Indonesia makongkon beratas ya masih butuh bae. Oh iya judi online habisi ya orang tok sing lembute bae sing ditangkepi ku sing gedene mah masih butuh ana 5 kah. Waktu iblis begitu Banul Jan dihabisi lapor ning Gusti Allah. Gusti Banul Jan wis tekratakan kabeh. Pragat Gusti. Ya iblis bakal pragat mah. Akhirnya pragat kekuasaan dinasti Banul Jan. Gusti Allah arepan gawe maning ning alam dunya. Maka siapa yang akan diangkat? Wah ning kono iblis kan wis pedagang bedik berarti riang sing diangkat. Ngeriang sing kengelan sih ora. Mbasmi Banul Jan. Ya ternyata waya pengangkatan sing diangkat Adam. Ya wayai pengangkatan sing diangkat Adam. Iblis sing kengelan, Adam sing diangkat. Sewot beli iblis, sewot petok Gusti Allah ku apa-apaan. Riang sing kengelan, riang sing geratak gerutuk wayai tadi sing diangkat Adam. Kanda iblis kita makin ke aja pendelak-pendeling wong digane kita malah ki kanda iblis ya bokat ana ning tipar sing mekonon ya punten semono nika berarti niruan dikata terus ngomong. Iya lho maksudnya ya singarane ceritaku ora ado mekonon. Iblis dadine sengit bae ning Adam. Kenapa? Karena kita sing pegel, kita sing kengelan, wayahe prakat dadi sing diangkat
Adam. Makanya wis karuan Adam diangkat, iblis lagi nafsu-nafsune, Gusti Allah dawuh ning sakabeh, wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ai padan delongok bae wah. Tiwas kita ning jerit-jerit. Oh si delongok. Ulangi. Wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Wari digontak-gontak muni ora. Iya, qulna isun dawu lil malaikati ning malaikat kabeh usjudu pada sujud kabeh. Maka waktu kun malaikat kabeh pada sujud. Siapa sing beli gelem sujud? Iblis. Belik Gusti. Oh lagi dugal-dugal iya ora yang sing geratak-gerutuk ngumpulna biting. Ai biting pisan maneh kita neka. Iya kita sing kengelan, kita sing pegel, sing diangkat Adam kongkon sujud ora bang makanya stroke bae dalam keanggal dinane ki ya makonon ya beli bu sing paling diurusi paling ruwet Gus apa ya mau pendukung sing ora didadak napa-apa. Sing awit kapan? Sing awit bengen cerita kun kudu cerita anyar cerita mung diulang ana bengkel desa menusa sing makonon ora wis beli bae kongkon sujud ning Adam kita merakbak kita panas kongkon sujud beli wis karuan beli ai sira beli gelem sujud beli iya bari malang kerik kok bari ngancil kok ya dadi ora bakal wong lagi dukal ora nah iya sapa bega dilawan ya Gusti Allah malang kerik iblis ora Gusti hari kongkon sujud ning Adam beli bae ya wis bakal beli gelem sujud metu nah malang kerik oke hari metu daripada yang kongkon balaan karo Adam kongkon sujud karo Adam ngapa saya jadi oposisinya Adam semakanya ke oposisi kini ruwet bae urip wis mangsa nurut sampai kapan janjinya apa la ughwiyannahum ajmain jari iblis pasti bakal tak gluntungaken anak putune Adam supaya dadi manusia kang lawan ning sampeyan ya dia bagian ngancil-ngancil angker bakal ada dana tekaman jaluk iblis iya ya kenapa ya iblis sing jaluk Gusti Allah arep mangkat yang kok dikit Gusti isun ganggu anak putune Adam ku butuh kekuatan berarti iblis ngajakna proposal ya kan bahasa kerennya mau proposal loh jare wong kene njaluk proposal ora yo bokat ngandel kari wacan bae isine proposal ku apa iya kan dengan ini kami memohon bantuan untuk bangunan ini semene pasire iya jadi proposal ku apa njaluk iya bahkan njaluk masih rada sopan lah apa sing rada beli sopan ngemis jadi bakal wong betulan proposal ku berarti tukang dikata terus ngomong lah ya iya wong Indonesia mau gawe bahasa ku antik-antik ora dipecat ora dipecat kun cuma diberhentikan sementara dipecat dibeli mung beda beli mangkat iya tapi dipecat dibeli cuma sekedar diberhentikan sementara pada jangan ya beda lah ya tapi ya dipecat-pecat tikus ya iya mung sejen bahasan ora ya iya ketika ngapa nganu sawah terang-terangan riang sebagai calo serok wong rada dhuwur gelem ngomong calo ora saya mah sebagai mediator iya mediator ku apa ya calo bahasa kene mediator perantara maklar jare wong kene calo yang mancal yang ngolo bocah kun iya kon ini sing kanoli sing kene oh lihat rombongan kuwen tapi kan emong diarani calon mediator saya mah sebagai perantara bahasa aku kadang-kadang diulak-balik nang bahasa ben blenger ndak setika
Iya, saya mah bekerja di sana tuh sebagai helper. Helper ku apa? Kuli kepluk. Wah, bahasa kayak ini tuh. Mung bakane Pertamina melaka kuli kepluk ku. Anane helper. Helper ku apa? Ya pembantu. Bahasa tukangnya pelagan sing ngunjali adukan. Arane helper. Lah ya iya. Ya kita mah sebagai centeng. Belangkat centeng sekian pengawal bukan. Arane ganti ini security. Dia apa security? Ya satpam iku barangnya mah. Lah ya iya makan aja digawe utek bahasa. Iblis ngajokaken proposal. Maksudnya iblis njaluk ning Gusti Allah. Apa? Untuk menggelincirkan anak putune Adam. Saya butuh kekuatan ya Allah. Jadi isun jaluk kekuatan yang sampean. Ngajak kena proposal di ACC beli. ACC bukan beli ngandel dicek ning arsitek Mas ya. Nah, jadi kekuatannya iblis sing siapa? Sing Gusti Allah. Makanya hati-hati karo bocah kiri nembe bisa kulhu karo ayat kursi nggal setan diajaki kulek surah. Pokoknya bakal diwacakakan ayat ini setan apa beka kalah gawang tengah-tengah kuburan di Surabaya. Begitu tukang kana blok-blok terus diwaca oleh dudu setan sing lain sing waca sing ngadog. Lah ya iya ini kekuatan Allah. Lah memang setannya kekuatannya siapa? Ndeke Gusti. Nah, ya makane wah. Kan yang lawan potel Surabaya. Aja karo setan sing hebat-hebat karo setan borong-borong we durung tentu menang sira kok. Mun setan lagi turu dubrak-dubrak diajaki kulek. Iya, ya kadang-kadang kita melas setan Indonesia ku wis lak harga diri dika. Iya, yang setan diklatak karo panci munine klentang dika. Iya ora kan ya. YouTube tampak karo panci plompang. Wah ya njot-njotan pangen bledak kuntilanak ladedan suwe-suwene. Iya, lah ya iya. Jadi kekuatan iblis juga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya waspada karo bocah kini. Ya iya, we zaman yang jauh tingkatnya santri, kiai, wali, nabi pengen ada depan karo bocah kun. Nabi ini di pos bun-bunane koreng kabeh. Nabi siapa? Ayub alaihi salam. Berarti ya bakal ngelawan potil gua. Ya tapi tenang. Apa jangan setan beli bakal wani ganggu wong sing parek karo Gusti Allah. Sepira hebatnya setan, sepira saktine setan. Srok ana beli jin setan sing wani nekak wong lagi sembayang. Masa sejak kesel bukan beli ngandel gulat anan yang kita di ceritanya siapa wong lagi sembayang ditekak. Loh kenapa? Ya karena iblis rugi wak nekak tiga lagi sembayang. Kenapa cek rugi ora batiku pegaweane iblisku lagi luru batur mang neraka bareng tikane lagi sembayang Allahu Akbar waya sujud ditekak lekok mati dalam kondisi sujud surga ke neraka. Rugi beli iblis. Rugi lang batur siji nih lah kenapa makane bakal wong parek karo Gusti Allah gelem jalanaken perintah Gusti Allah setan beli bakal wan srok sampeyan sembayange salat sedekahe salat fakir miskinnya tajumnya ya kan ana acara kin nyumbang ayo srok wani beli nekek surga ukuran ika lah bakal sampeyan sembayange salat sedekahe salat lomane beli kira mangsa wania setane tapi lamun medit dia buki wah ramah orang jamin bakal medit mah lah ya iya ya karena setan lagi luru batur mang neraka bakal sampeyan posisine lagi jalanaken perintah Gusti Allah setan beli bakal wani sampai kapan begitu jadi aja melang-melang aja beti-beti ngono malah kapegawé setan diajaki gulat menggari sejene wah ya tapi setan itu kan musuh jelas Al-Quran menyatakan inna syaitana lil insani aduwwum mubin setan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Gusti Allah ndadekaken setan musuh ku beli kanggo dilawan bro lu kanggo apa supaya ning kono luru backing. Lah ya iya di Kamanjing salah sawijine desa ngrungu desa kunku akeh premane karena ngerasa wani diguleti siji-siji kesuwen
Ya, jadi gulatanane bibitane ndi? Sing dadi jeger nomor 1. Terus diajak gulak yang ngelan-ngelani kari dadi bature wis rok seesan karo bose wani beli preman lembute. Jadi ya daripada repot melawani setan parakan ya karo Gusti Allah. Wong setane paling wedi karo Gusti Allah. Saking kono malah kepegawean guleti setan. Ya iya, jadi jangan solusinya satu paraka karo Allah Subhanahu wa taala. Terus makane Nabi Muhammad gawe tuntunan priwen cara kang paling gelis parek karo Gusti Allah. Terus Gusti Allah ngupai weru ning sapa aja kang ning Kanjeng Nabi. Lah apa? Sak menusa baka pengen parek ison jare Gusti Allah. Carane priwen? Wasjud waqtarib, sok mulai pada sujud engkau bakal keparak karo isun. Ya bakal pengen parak karo Gusti Allah kudu sujud. Duh, kenapa? Karena sujud itu adalah identitas kita sebagai hamba Allah. Ajang aku dari hamba Allah bakal belilok sujud. Tapi tipa percaya kita tipa. Ya iya wira kanan tak cek gitu kok. Penduduk Islam kabeh ternyata. Alhamdulillah bakal KTP ini Islam kan bisa sujud berarti bocok. Ya ada pun jejak beli ini membun. Sing penting ilok sujud ya siapa tahu setahun mung sepisan ora ya. Ya bakal bayar raya ben dongol sujud ya takane ngulu bocok ya. Ngulu bakal raya metu ngarep sembayang. Subuh membeli ilok. Iya bagian tekanan kono wong pada sembayang pun sembayang apa? Subuh je ya sirama sembayang rayane bae sirama. Ya aja pendelak-pendelik wong dikahnya meneng nah kaderanan kene wong kangen aja dipendeli isin ngan kune lagi nusuk-nusuk. Iya. Ya tadi jangan tapi baka uang ilok sujud ning ngadepane Gusti Allah. Rongok kan omongane iki. Baka uang ilok sujud ning ngadepane Gusti Allah, maka dia sudah punya kemungkinan untuk bisa masuk surga. Wis amine bae dikit sing gampang wae manjinge kados sing amil kok. Kok gampang banget sekarang. Ilok sujud bisa manjing surga. Iya. Kenapa? Karena Allah tidak akan menyamakan orang yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Pengblebet-blebetane bocah tipar ilok sujud. Jadi wis tenang, anak kemungkinan manjing suara. Ya siapa tahu mampir dikit kok ora. Ya bukan arepe dhewe ning kene ora. Lah ya iki kan gampang banget jeneng suara. Kalau diangel-angel sebari apa? Lu kenapa? Nabi Muhammad itu menginginkan umatnya itu manjing surga. Muhammad sallallahu alaihi wasallam inginnya mensurgakan semua umatnya. Makanya ketika ana wong ngaku melu Nabi Muhammad terus nggal wong neraka kabeh melune Muhammad endi bocah iki. Salah Muhammad melune. Wis yakin bang masalah Muhammad. Mungkin bid'ah neraka kabeh. Kanjeng Nabi pengen umatnya mancing suarga kabeh. Jadi aja neraka-nerakakan wong tipar wis gelem sujud hebat. Alhamdulillah ya kok keper ada mana barate jejeg ora ya baya. Lah ya terus harapan mendi maning sing bak mbal mayune monok ora. Ya kenapa? Ya karena buat wis tua mah pantes ya ora jengak-jenguk. Ya kan gledak-gledok sujud gadak gede. Aja tua-tua kaca bedik. Lah ya iya karena memang pantas wong wis tua nganggone sarung ya kublukan ya isin ora wis entok kabeh rambut itu kok masih budaan bae ya ora ya siapa tahu awal kublukan karena isin rambutnya wis godhong jambak kembang jambu melulu ora tutupi grep ora ya yang nganggone serwal bekone gampang serte sarung tukune ya kenapa karena sarungku pakaian sing ora elok seret. Iya sarung tahun mau kan masih logro tikaku. Masih. Makan lah paserte sungarane sarung dinggo kapan bae enak. Waya jakat atis kari dikukubaken, waya jakat tongkop kari ditalekaken, nonton wayange isin dia dikukupi, balik nonton wayang ora uli lawang ketak-ketok. Ya beli bisa mancing ya kari cangkol bening pang. Sarunge ora lah ya iya wayahe mangan laka sebrete ya kari kruwes biar ning sarungku
Lah ya iya, tadi jangan tadi ganti bahkan yang wirakan nanti parwisajakan. Wah kenapa? Penduduknya Islam semua. Berarti ibarat wijil, sing arane penduduk tipar ulama umpama wijil gak asli ini mah wijil bagus sika. Bisa jamin wa alhamdulillah, wijil bagus sika bukti ini Islam kabeh. Iya kan? Berarti wijil bagus mbene cekang Islam gak masih makan ya berarti wijile durung cukul wis angkepe kono. Bene tua-tua aja masih durung cukul bae ya kok waya lho. Kenapa? Ya pun bejekang bisa cukul. Ya bakal wis wijil bagus diopeni, dipai kemaliran, dideder, disirami. Gelis beli cukule. Gelis barang pun kan wijil sing kenyut nang udan wingi. Iya ora ya. Kegawan ing banyu udah kenyut, barang kenyut mandeke nyangroke ning watu, cukul. Di PP bae, masa cukul-cukul. Ya tapi kan wijil bagus bagian durung cukul. Ya? Ya kenapa? Ya karena bakaning watu ku aja maning wijil. Sing durung cukul, kembang kenyut kegawaning watu, dadi beli. Beli kan? Lah ya iya wong bermayu jelas orang ngrungu kabeh yen kembang cukule ning watu kok beli tambah mekar malah akhire kono ora kana ibarat kembang cukule ning beli tambah mekar malah akhire arep ngulati ning kula pegel wis hampir wapal kabeh ya kita mengetes be orang pokok mau kosidaan selawatan bisa nekun bae ya ternyata kosidah kau beli di kamu iya selawatan ayu ora ya ya nembang konon ya ngaji ya mangkat waya organ ya alhamdulillah. Ya tapi Islam ya terus wis aja dibeden-beden. Kadang-kadang wong wis Islam dibedeni konene sira kok sesat ya kafir wis mangsaan dipar kongkon sesat. Sropo katli ngandel takon ape wong semene akeh. Ana beli dika sing duwe cita-cita taun ngarep marian Islam. Encang ngaju ngasrop. Ana beli. Delem. Ora bae cek padahal sembayang beli bocah kono. Mbayang beli, puasa beli, unggal dinane maksiat, bocok. Tapi bangsa gelem metu sing Islam. Bokat lengan sorok lakonana sukiki. Ya, dodok iring-iring wis kono sira kader Islam ora petau apa. Sembayang beli, puasa beli, unggal dina maksiat, bae mabok, bak beli mabok main, bak beli main gawe ribut. Terus wis sira marian bae Islam esrok bak beli ngancil ukuran. Sembarangan siraku. Bahkan kene-kene ke Islam reang. Ya. Hebat beli berarti. Hebat. Wis semono ne bagus hebat wak kita mendeleng. Ya, apa maning lamun ditambahi gelem sembayang tambah. Iya yang kok dienteni da durung cukul kun dadine mokonon kuwa. Lah ya iya ya makane bakal pengen cukul ku jakang priwen jakang kita wijil kira-kira gelis cukul ya bakal pengen sampean duwe wijil gelis cukul ya sing sering dikore. Ya bakal tasbih kuwa lah dikemengori apa bengi-bengiku. Tasbih dikore. Gua bakal wis kore nggal bengi wijile rada ditetepakan wetenge ku aja kebek-kebek matane ku aja lali-lali. Lah ya iya makane wong tipar marang kita Kang jek priwen jek dene jekang tikus ya teman-teman tok kabeh gampang sun. Lah apa? Sok bubur abang bubur putih. Mangsa ngarang sun kendang tikus. Gampang banget ya gampang. Ya wis kan kok gawe cigawe. Lah dilakoni. Bubur abang bubur putih ku ya iya. Lah matane sing abang wetenge sing klanti. Matane sing abang ya ditonggoni beli kune tebarane sonora. Iya, wetenge ya tapa beli dipuasani. Bila perlu ditemoni bibite bocah bagus ku. Belum orang ngomong tikus ora. Nyebuti apa?
bocah bagus bagian monyong kan aja. Iya, nu bocah bagus jadi token aja parine kita ning bocah bagus semono monyong. Lho kenapa? Kowe bengene keraden kono. Raden bengene. Ya mung kaya kon ya padu gabres-gabres bae Raden kaya monyong Pak. Suwe-suwe. Ya kenapa ya kan mangane paduan bae. Di Raden monyong di kamu. Lah ya iya. Dadi nalikane kula lan panjenengan sami pengen cukul ya mau kudu dikore sawise kore dilelekaken lep terus diurugi krep aja didongol-dongol nanti dikit dikemenembe bisa sesitik dikadir-kadirakon lho tutupan engko gak bakal wis gede mah pada katon dhewe tuh bisa ngwarasaken wong klenger bae wis buka mampor menyembuhkan berbagai macam usupaken. Lho kenapa? Ibarat geni masih cilik, bakal diendengaken ku disambrangin bega mati. Ya, ini bakal genine masih cilik, jauh padang-padang kelop-kelop dirawati, serok diumbuki be karo kayu. Engko bakal geni gede disambrangin mati beli malah tambah mulat. Diudani malam gede. Pisan bakal genine wis dadi sirama geni dau kelip-kelip dendengna ya mati akhirnya bengene bisa kaya wis marian wis mati si liline nah iya lagi dau bisa membawa ana wong klenger waras ya karena dendengaken akhirnya mati yang terjadi ya wis sembar sembur waras beli bacine bae karena wis basah. Makanya bakal wijil pengen cukul kudu dikore, dilelepakan, terus ditutupi. Engkau gak bakal wis gede aton. Oh ternyata wiwitan kuwen. Uwe model kuwen dau bakal wis katon wiwitane, katon uwe nembe dikatakan nyangkok. Maksudnya aja nyangkok ning wiwitan sing ora jelas uwe apa. Maksudnya Kang aji lo ke guru ning guru sing ora jelas ana dawa ana guru anyar boke kruduk beli jelas punku apa woe ke jero jambu engko tiwas nyangkok metune berenuk priyen dikak lah makane bak-bakan nyangkok karo sing jelas wiwitane wis metu wis ana woe wis ana buktine ya lah ya iya aja belajar ning sing ora jelas mbak bakal belajar sing ora jelas ya bakal guru ora pete santrine mangsa peta guru e beng wacane alam taro kai papangala dia isrok bakal guru e bisane alam taro kai papangala rabbuka bi ashabil fil serok bakal guru e wacane alam taro kai papangala waya santrine alam ya jengal serok ditene lah ya iya yang guru ebe ora bisa ora apa maning santri nembak ke guru alam taro kai papangala santri ini alam ya jengal ya jadi ke guru karo guru kang jelas nyangkok ning wiwitan kang jelas ada nembe cukul dicangkok ya potel kabeh sing dicangkoke mati sing nyangkoke mati ilmune ya ora kanggo. Lho kenapa? Ya karena durung jelas. Apa maning zaman-zaman sekini subhanallah. Ya, wiwitan sing ora jelas ku diteraken. Diteraken ana sing dagangan suarga gede kapling sekini. Iya bakal pengen manjing suarga regane sekapling kurang 1.500.000 ana. Mana maning anyar-anyaran sing ora kudu sembayang sing penting sedekah anak ya terus yo ngangil menungso kadang ngandel ben dibebodo kaya ngono bahkan ning kiai sing bener ya ora pati ngandel yo kenapa ya kan kiai bener mau ora kiai sing bebodo ndika bakal tekan ning kiai kita kemekene wis kota dongakaken balik nglendeng di kokosi kita mau ora digawani apa-apa ora banyu ora menyan iya beli nah, iya padahal mah asli bengine dongakaken ya bakal sampean tekaan aja kiai kula wah sira wis lawas kenang santetku kudu dianu ning kiyen ngandel dikane bakal jadi pengen dibebodo bae yo ngendikan
Ya tadi kan ya wis ayo apa belajar para karo Allah Subhanahu wa taala. Dari mana kita memulai itu? Mulailah saking sujude kula lan panjenengan jam. Karena ning kene ya kan dibaik mencahayakan hikmah dari Isra Mi'raj. Apa cahaya itu? Cahaya Mi'raj, cahaya Isra. Apa yang Rasul bawa adalah sujud kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana hidupmu bisa bercahaya ketika kita orang ilok sujud maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaman sekian bahkan nulis kalau kita tidak bisa menempuh jalur darat, kita harus menempuh jalur langit. Benar. Lagi geger jalur urubli, jalur langit undang akan deluk. Jalur langit undang akan deluk. Deluk jalur langitku. Bahkan dengakku jalur iblis. Jalur iblis ya kakak. Iblisku digawe sing geni. Benar. Iblisku digawe sing geni. Weru geni. Ilok ndeleng geni. Titeni. Apa aja kang? Ana beli geni sing murubin deluk. Kabeh geni dengak. Makanya jalur langit beli dengak deluk. Kongkon sujud. Makanya kaki buyut wirakanan, kaki buyut tipar wasiat ning anak putu. Kongkon urip kaya geni apa kongkon urip kaya pari? Kongkon urip kaya weruh pari. Ilok ndeleng pari. Terus titeni sing arane pari bakat tambah tua tambah lamun anak pari tua masih dengak bae. Pari waktu ketika mah angel kaya curiga bae jika makaro kita kok kita makanda pari dari lamun anak pari tua masih dengak bae. Berarti pari gabung si pari kuwa. Ngene titeni bahkan dengak gabung berarti kunku. Lah iya umpama sampeyan wong tipar nandur pari 100 batak yo peni sing ngawi tebar ora berangkat tebar diarit berangkat diarit ditandur berangkat tandur di orea wis medung ijo-ijo pada nganak ya kan nganak terus meteng iya bakal pari menganak dikit terus meteng bakal wong meteng dikit nembe beda iya jakeng nembe sadar di kamu iya aja ya baka pari majang anak dikit nembe teng baka wong meteng dikit nembe apa jakang sebabe ana sing takon apa jakang sebabe baka pari nganak dikit terus meteng baka wong meteng dikit terus sakane gatitenana cara nandure. Kenapa pari nganak dikit nembe meteng karena pari mah baka nandur pusing ditancebaken ku bongkote jelek makane gang anak dikit pari mah kok ketika mah ditutugaken si ora kono. Kita makan pari ketika mau ngono-ngono yo kan. Ya? Ya pari ning anak sawise nganak terus meteng terus meratak 100 batat diopeni selawas-lawas ternyata blindiluk dengak kabeh 100 batat. Berarti gabung begitu gelem sampian pari 100 batan dengak kabeh enak iki diderepi dadi babat bae. Babat nah makane bakal masih deleng tua masih dengak babat wis lah kakang gone ini pari enggak babat wong dikamayong anta pari kita makan pari iya bakal tua masih dengak babat berarti anggas ini. Iya, ya bakal pari bener mendeluk Korea. Wis tua mah wis wayahe deluk ora. Dengak-dengak arep kadiran apa. Hebat ku pengen lagi nom. Rosa ku lagi masih umur 20 30. Swidak. Semlakune ayake ya geus serok arep ngadiraken apa. Hebate sampeyan ku pengen lagi nom. Awake masih gede iya pai tato ning kene iki gambar macan dibuka klambine wedi kabeh setipar sro bener
Tapi begitu tua arep sapa sing bedeni dibuka klambine malah kemuyu udah ganti dari kucing macan. Iya ora ya. Ya memang kok duwe ya gede dah pakai lemu barang tua kan ngius. Iya kayak cotor cilik jadi gambar apa kun? Gambar budi beli wong deleng malah diguguyu lala gambar ndas kucing jago. Jadi gak bakal wis tua kula lan panjenengan sami arep ngadiraken apa. Jadi Kang wis wayahe arep ngenteni apa maneh. Lho kenapa? Nalikane sampeyan tekang tua masih ora bener bae. Dudu beli eman ning awake dhewe. Tapi sampeyan termasuk beli eman ning anak putu. Kenapa? Perbuatanmu dalam kehidupan besar atau kecil mempunyai efek terhadap anak cucumu sendiri. Maka sampeyan tekang tua beli mandek-mandek melas dengan anak putune. Kegawa-gawa sira kurang. Bukan dengan slok. Bapaknya tukang nyolong, tukang maling, tukang garong. Anake dolan mendi ge dicurigai. Ayo baturan karo anak kecil awas, bapaknya tukang mamet. Aja geletakan bae sira delengan. Anak sing ora weruh apa-apa melu dicurigai gara-gara sing jadi bakal sing tua beli gelem mandeg berarti beli eman nang anak putu. Wis aja kandha wato karo anak putune dhewe kun kusra. Di kawong wadon jangkrak nggal wong dicobraki kabeh sapa wani ning kita. Iya. Kok bapak sampean watake kaya kono duwe anak wadon siji mangsa kayu wae dan ngeper dadi besanku. Iya beli. Ana wong lanang sing demen kemak kita ko wis gede ora mah pengen kawin karo sapa karo kuwen je mak aduh nang aja karo kuwen beli kuat sama duwe besan kuwen jantungan ukurane ka. Iya. Jadi keblesakan wong tua kegawa beli anake. Apa beli melas dikakuwa. Jadi mandeg gawis wayahe. Lho kenapa? Nalikane sampeyan mandeg gawe jahat, kejahatane sampeyan bakal ditutup ning Allah Subhanahu wa taala. Lho kok bisa? Makane wis mandeg mulai sembahyang, bakal sampeyan mulai sembahyang, mulai mengtajuk, mulai mengmasjid, meluan jamiahan, sing glesak-glesake ka ilang. Nah, bareng sampeyan mau ilok kaya sembayang aja Kang, hari kelakuannya kayak konon aja masih mending kita aja sing ora sembayang. Ku cara daedan suwe-suwene. Ana ning kene sing ngomong konon. Ya kenapa orang kan sing aja sembayang aja atine aja masih ruwet, masih tukaran karo wong, masih sering go. Ya arane masih mending kita aja sing ora sembayang lah. Wong ora sembayang aja mending. Lho maksudnya Kang, priwen bae gak tetep masih mending wong sembahyang. Lah wong ora sembahyang mending sing ditukaran jalan rerasan sembahyang kin mending bagian rerasan tukaran gak bakal wayahe subuh Allah wakar kapus kabeh dosa. Iya? Terus ke subuh ngrasani maning wayahe luhur sembahyang keapus maning dosa. Barang pun membeli sembayang arep sapa sing busrak dosane. Lah. Nek kesampean sembayang subuh, siapa tahu mangkat subuh gak bari ngrasani orang ning dalan apa ora. Nah iya, on mangkat ayo aja barengan ora. Bareng-bareng mlaku tetanggane aja beli yang mangsaha aja. Isin ya kita ora nyaur-nyaur jauh kangen. Wis kok beje anu mangkat masjid mangsawani aja cocok karo kita. Ya. Iya, mangkat masjid ben ngrasani. Iya tapi begitu sembahyang kan Allahu Akbar terus ya Allah njaluk pipangapura salah hapus maning ka. Iya. Ya dapun kesembayang ndak ngrasani maning dikapura ya. Iya ya beli cekang kita menjadi sembahyang aja wirid dan ya sing wirid ya dari ning tipar mau wirid jalan kan jalan ora ya. Nah ya iya Pak sing dodok illallah kini sing dodoke wis pegel kita bareng gleleng bareng waca subhanallah tasbih munyer kanda dadi. Iya sing glelenge dengok wan disira ku sida makan pasar je mesuk illallah kene jentok beli jentok disira duwite ka duit BLT kol perangkat kabeh illallah kaje cari ini sira aja mung pasar ora wara-wara mbok jelak apa-apa je kita ka illallah wis kanda jalan ya rerasan.
Wis meneng aja pendelak-pendelik wong dikaku. Diwara ketenger potongan pun kuwa ora kudu ditotokaken. Dika kita ngomong kene kok sekonon-konon. Ya, kaderanane kene wong ya. Ya enda bari krungu tuman manusa kaya ngono. Oh ya sembayang di bari ngerason. Ya aja maning sembayang, lagi jamiahan. Yang ngrasani wong. Iya. Ustadz maka sing jelasaken syaratnya salat ku jebo mekenen ora sini pojok ya orang rokok malah dadi wilika aja gelange gede maning sesera. Ya barang sing sijine nyaute gede-gede kudu emas kelabang nyamber jekun. Hari kelabang nyamber jejak ya barangnya abang didolek eder jekun wero jetukune 10.000 segerane kejekun. Iya. Ya ya ning jamiaan kaya konon ora ya apa meninggal dinane ora dekaku terus beli sembayang aja ya wayang undung-undung itu ya lah makane dipriwekaken bae masih mending wong kang lakoni mungkin aja sembayang aja gawe dosa bae daripada gawe dosa ora sembayang Dadi kan disari sembayang abae wadi ka masih gawe dosa berawa ya kun mau urusan ira karo malaikat ada catatane dhewe ya maka sembayang masih urusan ari krutuk be ngodong-kodong dikemak kesuwen mikir kok kita kok pengen ibadah karo Gusti Allah ben keder jare yang masih mekelen itu terus kongkon priwe dikane kongkon kaya macan konon lha maksudnya ketika kamu punya niat yang baik aja ngenteni engkau begitu pengen kage duit kita pengen umroh kage daftar marah kita kok bakate bareng bulan 6 karo kita oh iya bakat wong tipar pengen mangkat umroh bareng aja ayo karo kita bulan 6 ya terus aja kakek mikir bakal bisa duit kari daftar jika memikir dikit riang kaya kenen konene umroh tetang Ka'bah iku priyen jerang melange Ka'bah panas kun masih netron kun wa laka ning kanane sing kono. Aduh, aku tidak bisa melihat Ka'bah pun maning Indonesia ranane. Yang kita ku pirang-pirang gawani jamaah ku laka wa sing kono. Oh, laka wa. Jadi wis tenang abae yo mangkat karo kita. Wong kudu duit-duit kake daftar umroh. Jadi baka ana niat bagus aja ngenteni kok gage krutuk. Ya. Harapan sembayang bermikir yang kujekang pengen sembayang bener yang masih makin masih mabok bae terus urusannya apa jadi oli jekang sembayang oli sak sembayang oh kita ngomong makenen kesimpulannya oli jek Hasan Wahidin mamabok oli jisir la ilaha illallah riang kapan oli akan wong mabok Berangsa kita mas umur belilok mau ngari kita marah masih mabok marah masih main waya sembayang apa bis lah mabok sejen urusan anak sing nyatet ide kan terus ya kadang kone ditimbang abot endi ya mus beli kudu bener kabeh sing penting waya ditimbang gleong padahal kacak sakon bewa selamat dika ya ayo iso ngatur menungsong sapa sing duwe salah ku ya beli salah kabeh. Bedane kan maka tangguhan jika membeli. Ya. Nyolong-nyolong kabeh kader. Oh wis rupai ditenang. Ya. Lah ya iya sing gerep babak engko satu moko sing bersih ora ya. Bakal sing go jajaran kepucare kono. Ya. Lah ya sing duwe sawe ya pada bae. Mekonon ane ora ya. Lah wis mangane aja ngaku bener. Sing aran manusia ku aja maning bener ning salah. Bener agak angger salah. Masa bener angger salah? Pokok menan terus ro. Ngono wong ditugas kok rapat sampeyan sing imami ning kene aku. Ya wis ya ari dikongkon ngimami. Terus teka bae pun subuh teka, zuhur teka. 5 waktu blilok cowok. 3 tahun zamane istiqomah. Hebat beli. Hebat beli. Ya hebat jari dikasih seneng. Jari sing sengit ya kuni istiqomah tamong gentenan imamiku. Ayo so. Iya. Lah ya iya. Jadi iya bener jare siapa salah jare
Siapa? Karena wong lanang eman ng rabine bebasu melu mepei, rabine masak melu iris-iris, rabine menggawe melu di rewangi, mangkat pasar diatur, mangkat menti diatur. Hebat nggak suami seperti itu? Hebat jare rabine takonan ning emboke serop. Embo je tempon tes kawinan, bating di orang dongol-dongol di bocah. Ayo. Lah makane aja ilok ngaku. Bener, kader menungsa usaha mangsa burunga. Jadi ya bakin akeh salah gawe sembayang, ya sembayang. Terus riwin ya, ya orang riwin sira main ada catatannya dia. Loh, berarti main halal. Kampleng bisa sih ngomong main halal langsung. Ya iya aja takon ustaz aja takon kiai takon itu sing main. Anak ini sing ngaku bener. Langka. Salah bae buang yung harapan buang mikir di harapan buang mikir orang kan nanti sing dibuang namun buang sana bolu karo 10 di rumah sikap konene dirawati orang kan sangane ka ora wis bari selamat mau buang loro bluk begitu bluk aduh salah padahal oli mikir dibuang bluk angker ngomong salah apa maning begitu bluk buang as disikat dadak nutup ku apa jari salah ya ya kita sing kaduan ku enak orang nyautane ya dudu salah buang ba salah ya apa jangan awit dodok gawe salah dikakus iya lah ya iya makane bakal salah ya wis kari tobat karo Gusti aja diangel-angel menusak Gusti Allah yang ngapura. Kenapa? Karena Gusti Allah duwe sifat Ghafurur Rahim, ngapura sapa bae, dosa apa bae. Loh, ambane dosane sampeyan, gedene dosane sampeyan, beli nyusul gedene pangapurane Gusti Allah. Makanya aja melang aja wedi kader dosane dikak wingi. Minggu mau, bulan mau, tahun sukiki serok bengikien kader niat. Ya sukiki jak kita marapan gawe dosa maning tutup benas. Si jadi kamakon. Ya kader sampean bakal gawe dosa gawe ruwet sing sengsara sapa. Apa kete kader yang mabalik untuk segini. Iya, wis amplop jejeg yang mabalik kader. Iya, tika menurut serok beliwis. Lamun sampean nurut enak kanggo sapa? Kanggo dewek dika beli nurut terus oli beli enak kanggo apa kita masa kedar ngelingaken dika maeling-eling beli-beli ya pujareng oh ya iya kenapa karena tugasnya kita sebab ada manusia ku ngelingaken singaran sembayang kudu tunggu sapa-sapa ngawake dewek kongkon tangi baya esuk supaya apa menggawe mimpi bega bakat dikane rajin diterima bangsa burunga. Makanya serok uang bakal sembayang subuh mangkat kerjane kawanan beli bakal kawanan termasuk anak putune kita ya kan bakal esuk ke sembayang subuh sekolahnya kawanan beli tapi kan langka wong tua zaman sekinang akan bocah ya subuh anak beli sekolah sirako iya bocah bengi-bengi masih pada melek anak beli sing ngelingaken turu esuke ku subuh anak sing ngeling nama konon lah katoro sekolah sukikine sira padahal lamun bocah kun subuh sekolah kawanan beli tapi lamun bocakin sekolah subuh beli jadi sing penting kundi Pak tika memenusa kok kewalik-walik hari anaknya ora bisa tuku klambi apa ngeno anaknya ora bisa waca Quran lah ketika sengendas kudu iya ora ya waya bulan puasa dalam maning raya putune teka tok assalamualaikum waalaikumsalam apa jenok lemak kirayaan mak lah ke klambine bapak nirane jemen di bapakku mau kaya kejoro oli-oli je semua ayo serok mbok tua nangis dulu ndeleng putu mokonan celetok iya nangka berantem men siraku duwe bapak makayane mekonon anake kitane ku mbok kirane ya beli bisa makaya jagat raya wong pada rayaan sira beli rayaan ya celetok mbok dua netesaken banyu mata gara-gara anake beli kuat toko tapi anak beli mbok tua sing menes nangis anake beli bisa waca Quran anak beli sing menes nangis anak putune beli pada sembahyang anak beli sing menes nangis turun tangis karena anak putune beli bisa ngerti ilmu agama
Ayo kuno. Ayo dirobah pikir. Briwen agama iku penting kanggo anak putune kula lan panjenengan saya. Ya kenapa? Karena kabeh wis akeh ceritane ning jagat wirakana, ning jagat tipar, ngwarisaken harta, ngwarisaken benda. Wong tua ora keduman apa-apa. Gledak mati, anak putu oli sehektaran. Ana sing kelingan karo wong tuane dedo nganggal dina. Selamatan beli, mendak beli dadi gua apa dikenundani hektar-hektaran gua anak sing ora nyelamet-nyelameti acan. Euy. Kanggo mangan dedek, rugi beli di kanggo payu. Rugi beli. Rugi. Terus arep diulangi maning dikasih makonon. Makane sangonana anak putune karo iman lawan Islam ditambah karo ilmu. Yakin anak putu bakal kelingan sawah ambak woli sing bapak engko kah dimetaken kanggo sedekahe bapak, engko kah tekemetaken kanggo mendake sema kun makepoko gawe tumpeng gaya nutupi iri-iri ora ya ngunjungan masa beli numpeng-numpeng acan sakane ketumpenge paduan bae lho meneng aja pendelak-pendelik wong tekah kaderane ning kene sing dikandakaken ya to melu kemuyu bocah kuno udah ngerasa kita jagon kita kuno ya lah ya makane nyangoni anak putune kula lan panjenengan sami beraga senenga kapan nalikane anak putu gelem nglakoni salat anak putu gelem nglakoni zikir dadi sing dipikiraken ning anak putu apa keimanane keislamane pendidikan maka anak putu duwe pendidikan duwe keyakinan ora susah ninggali harta benda luru dewe lah ya iya ya kita mah anak putu tek warai mekono nang bapakku pangerane Gusti Allah jadi bokat senang pengen karo bapak kaya bapak ya pak ya sok mak njaluka karo Gusti Allah karena bapak bisa semeneki kersane Gusti lamun kono duwe Gusti Allah terus arep dijaluke sapa ada bapak menggadange mati ya lah ya itu yang harus dididik terhadap anak putu wong baka imane kuat ilmune kuat uripe beli bakal sengsara dadine sengsara imane langka ilmune langka nang bakal wong imane kuat ilmune kuat menggawene sante katone glang-gleng mangane lawu deng-deng beda karo wong sing imane langka ilmune langka menggawene kengelan unjal-unjal kangkuk mangane angger bae lawu kerupuk ya sing penting aja kita merosa aja Kang masih bisa derep bakal wong ngandalakane rosa ngandalakane tenaga hanya akan menjadi pekerja keras penghasilannya cuma timbang pas beda karo kerja cerdas apa maning kerjanya kerja ikhlas beda kerja keras ya bakal kerja keras mederep ya melu proyek arane kerja keras hasilnya cuma timbang pas serap mangkat gerata geruduk sing esuk ngarit prapat ngarit ngunjal entah sengunjar berapa wujud kang liake rolas kandek sok rolas kandek kebeli digawa balik nyatu ora nenem siji waya greot ditimbang wong loro wong oli setengah kintal yo lumayan ya kang lumayan apa kadar sekintal itu 5 segini ya misal ora sing semono ora ya bakal sing senggang apa 5 kan ya dia bakal setengah kintal ya berarti kan 350 kan ya kan aja kan ya ke leban dini yang waya balik ning omah buka lawang lise murang 4 bareng satusan ya itu kerja keras hasilnya timbang pas boleh cekang hari melung proyek serok pira sih oleh proyek sedina borongan paling 200.000 wong ngunjali waktu ngudunakan waktu ngigari waktu beda karo wong kerja cerdas pada ngangkat waktu ya tapi bakal wong cerdas sekali ngangkat waktu ke 3 juta 10 juta emang bakal wong cerdas di waktu sing diangkat segede beli cilik lu kenapa larang karena sing diangkat batu ginjal iya kan kerja cerdas bakal dokter
ngangkat apa waktu pira bayare operasi biasa 3 juta bakal laser tekan 12 juta pada bae ngangkat waktu. Kenapa? Yang kerjanya kerja cerdas, apa maning kerja ikhlas, bayarannya tanpa batas. Maka wong kerja ikhlas lah kawates bukan dengan takon niku bayarannya pira ya sahaha hari kiangan mamuya lah ya iya na wong tanda kadang kudu semene bisa bae ya tapi kumu kene ngibel mana ora ya arane ka kerja ikhlas bayarannya tanpa batas baka wong ikhlas yo jare pede ya pujare porete jare langka ya bating ilang iya tapi dilakoni payo wong lagi ikhlas. Makanya aluk jadi pekerja keras, pekerja cerdas, apa pekerja ikhlas? Pekerja ikhlas menggawene kudu karo Gusti, engko sing bayar Gusti, engko sing beresi Gusti, ning kono uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Sing endi jek kang awitane bakal pengen dadi pekerjane Gusti Allah, maka mulailah dari sujudmu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikrar Gusti wis kita wis wayahe kene Gusti nyungsep. Ya kenapa? Ya karena kula magake pengen nyungsep daripada kita disungsebaken kono. Ya Gusti Allah mongkon. Maka ketika nek gelem nyungsep sungsebaken. Maka sampeyan yang beli gelem nyebut yakin bakal dipaksa nih Gusti Allah kongkon nyebut. Masa Gusti Allah maksa kita kongkon nyebut? Iya. Caranya priben? Ya orang elora apa Gusti Allah memaksa sampeyan kongkon nyebut lagi motoran candak setirik kepo gak kenengan wis rok nyebut. Oh begitu nyebut Allah begitu kepo Allah telat wis megebur sirane. Ya tadi aluk nyebut dewek apa dipaksa nyebut? Nyebut jadi aluk nyungsep dewek tadi sungsebakan aluk nyungsep daripada disungsebakan jungkel di kau kurane jadi sedurunge dipaksa maring Allah Subhanahu wa ta'ala lapa ayo kula lan panjenengan sami belajar sujud, belajar nunduk, belajar ibadah karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka karena sujude Kanjeng Nabi Muhammad sampai Kanjeng Nabi mendapatkan gelar langsung dari Allah. Jadi gelarnya Kanjeng Nabi itu dudu sing universitas, dudu sing oli sing profesor, sing apa gelarnya? Langsung dipaining Gusti Allah gelarnya. Apa? Gelar yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Allah memberikan gelar Nabi Muhammad itu sebagai hamba Allah. Hamba Allah ku gelar Kanjeng Nabi sing Gusti Allah. Dika sing lancang ngaku-ngaku dadi hamba Allah. Oli gelari apa? Oh, oli gelar dewek. Ya paingan dadi digelar dewek digulung. Dadi bakal waya butuh digelar. Bakal Marian dadi digelar dewek digulung hamba Allah iku. Ya paingan dadi hamba Allah sing rada karepe. Ya. Ya yari Kanjeng Nabi asli. Loh, gelare sing Gusti Allah. Buktinya aja kan. Ana ning arsipe. Bakal gelar asli ku pasti ana arsipe. Dadine geger ibu ijazah palsu ku. Arsipe beli ketemu kayane makanya. Lah Nabi Muhammad jelas arsipe catetane ana. Ning di kan dibuka Al-Qur'ane surat Al-Isra subhanalladzi asra bi'ab Maha suci Allah yang memperjalankan siapa hambanya. Siapa hambanya itu? Itulah Nabi Muhammad. Berarti hamba Allah kok gelar sing Gusti Allah. Ya asli kan beli gaya tika gelar dewek. Sakane kan ada karepe dewek. Ngaku dadi hamba Allah. Kapan? Ya titenana we bakal nyumbang beli pati gede ka hamba Allah tulisannya saudara. Ya. Weruan bayu weru wakana ngunjung ning tipar pengumuman ora kana sandiwara. Sedurunge sandiwara lah buka hasil pupukan ngunjung ya masyarakat desa Wirakanan Sarman 300.000 Darwiti 200.000 hamba Allah 30.000 yus mangsa doa-doa bakal hamba Allah ku 50 gebeli jejak ya
Angel bakal hamba Allah karepe dhewe. Lah iya, ya bakal gede hamba Allah tuh. Nyumbang 3 juta. Siapa jak ini? Hamba Allah sembarangan hamba Allah. Rea, aji tulis. Lah ya iya, masa gede tulis hamba Allah. Jadi kula lan panjenengan sami bakal ngaku dadi hamba Allah mulai dengan identitasnya. Identitas hamba Allah itu adalah sujud. Bakal beli sujud, ya bakal beli sujud iblis ngandel ning Gusti Allah. Percaya karo Gusti Allah, tapi beli gelem sujud akhirnya diusir ning Gusti Allah. Dadi supaya kula lan panjenengan sami dadi kawulane Gusti Allah, dadi hambane Gusti Allah, maka mulailah belajar sujud. Ada parak tajuke, parak masjid. Yang bene jakang baka wong sembayang aja kudu ngerti jampine, aja kudu sing penting tekahan tajuk dikit. Jampine jakang rep sirep sedakep jampine reyang pujare wong ning ngarep sedakep krek. Wis ngarep ngadeg melu ngadeg, ngarep ruku melu ruku. Waya ruku jampine apa iku sering waca subhanallah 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 subhanallah. Pinggir aja kang setangine imam bisa jadi hitungi mana. Malah tambah ditungi tambah ruwet kongkon ping 3 daw subhanallah sepisan imam wis tangi dedela maning pada ngebut-ngebut imam. Iya ora bakal Ramadan ku. Iya jakang ngene mau bakal tarawih aja pada balap-balapan sampai anu aja ngandakaken imam. Ketika sing dadi makmume kepada boy terduga. Dan yang tipar ku bakal tarawih aku nglatine aku sembayang sing khusyuk. Ana sembayang tarawih sing khusyuk sing tumaknina ku ngendi ana sing takon mekonon. Ana sing takon mekonon. Lah paling takone ke sing gelis ku ngendi. Iya. Lah ya iya. Anak tanggane klek-klek nyabrang man arep ngendi jeneng masjid aja bengikin sing imam kun suwe. Sampai tekan imam masjid bega apal bakal kun sing imami suwe bakal kin rada gelis ya. Iya dadi nglatine kan si kebut-kebutan bae dikam sing Fatihah saambekan ka. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Allahu akbar. Wah, apa maning di kameluan tarawih 20 rakaat 7 menit. Pemecah rekor dunia akhirat jagat Dermayu. Tarawih sing paling gelis ning alam dunia Dermayu. 20 rakaat 7 menit. Ngondi Dermayu. Oh iya, sakane kita jadi korban. Kenapa cakang jadi korban? Ya, karena kita yang sering metu ning Dermayu, beli Subang, Majalengka. Kan kiai kana pada takon, Ustaz, katanya di Indramayu ada tarawih cepat. Iya betul. Itu bagaimana? Wis ajak Anda bagaimana? Ya syarat rukun wis ajak Anda syarat rukun cacakan wis sendiri. Serok bisa beli tarawih 20 rakaat 7 menit. Oh ya saya mah enggak sanggup ya wis berarti hebat batur yang terus terus. Itu ajak kakin takon bakal wis nglakoni. Sing geger sing nglakoni. Jadi hari sing nglakoni wis jorna temen harapan 11, harapan 23 alhamdulillah. Ono sing pada tarawih ini tukaran, tarawih aja 11 kaya wong dolan disirama. Sing 11 isira sing megel-megeli, ngelikur-likuran enak sing 11 ya. Sing pada nglakoni pada tukaran akhire sing ora tarawih lah sing ngurusi. Dadi bakar pengen ngurusi urusan sing beli tarawih, priwen carane kira-kira pada maksudnya aja ngurusi wong sing wis nglakoni tarawih. Aja ngurusi wong sing wis lagi nglakoni urusan wong sing orang nglakoni priwen carane kira-kira pada nglakoni priwen ngekuun mah bagian 11 bagian pira wis nglakoni bener tabline jejak tabline ana sing nyatete dhewe sira melancang-lancang sing dadi juri ku sapa Gusti ning alam dunya kader pada peserta melu milih. Iya, bareng ya iya jadi ini dugal kaya kan nanti kan memelu milih ya kune di April jadi balakakan jora ya dugal jabatan dika medudu juri kadar kari nonton
Yang bene jangan dadine ku juara 3. Biar juara 3 harapan juara loro yang juri nih rombongan Dewi 5, Dewi Persik. Sini melu-melu apa? Yang bene jangan mongkol dah suaranya gue enak ya priwen namanya juga perlombaan. Ya. Ya kudu priwen sih yo sing dadi juri Gusti Allah dadine ruwet ku badan juri ni dewek. Dadine dugal beli jare kita memenang ya sih rasot ene jurine. Jadi jari tiga jekang priwen ya saya sebagai orang Cirebon kecewa juga. Ya ada rasa kecewa tapi ya biasa-biasa bakal putusannya mekonon berarti ya belum beruntung. Udah gitu aja. Ya. Barang tiga menjerang cembangat kor sampai diupload ning Facebookku. Mbu je priwen-priwenan jendel siarku. Mari je los beli di tong sensira bakal si nonton mana. Iya tadi nerut kan pada pengen jadi juri. Ya termasuk dalam ibadah aja ilok juri ni wong. Kenapa? Karena kita nede durung tentu bener nembe bisa nglakonane makanya bakal daung lakone bisa jangan rasa bener bisa dari gerutuk be. Ya kita mau aja percuma bae je Kang dari sembayang aja hari ora kusuk. Ayo saja kanda kusuk ya wong nembe kusuke sing ngendi. Yang muslawas be angker bakal Allahu Akbar masih kelingan sambil durung ditutupi. Ayo ya beli Allah durung ditutup sambel kan. Iya. Makanya aja nuntut khusus dikit, lakoni beda dikit. Arane ke wong anyaran ora ya. Masih selangak seneng ya DTP wong nembe belajar. Oh suki kimben mamarian da batur yang ngomong, bakal sembayang Bu aja celingak-celinguk bae sira. Lah pas dia batal, ayo je batal je bakal nyelingukku. Ya iya, ya kun orang ana wong liwat orang ana Allahu Akbar loro. Wong liwat man peloro ya wong nembe orang tapi begitu diwarai kan marian supikirnya aja celingak-celinguk apa sih batal sembayangnya jadi bloli jeneng bloli yang ana mendeleng masih Allah pada wong liwat loro matane be kun ngono kepo mah iya ora ya ari nyelinguk apa beli kun matane pliri ya. Oh ya begitu pun ini Allah Akbar kanen yang petak lirik sing ngendi bocah pun petak. Demang kate bareng karo riang sing umah. Riang mau wis mulai sembayang pun petak. Embu jaman dekek ngendi dikejor ya. Iya ora ya. Wis terang-terangan bewa aja gaya-gayaan temen dikau. Ya kita meje sembayang aja khusyuk. Yen cang senwa baka sing arane sembayang khusyuk kusun kaya ngapa? Ya baka sing aran khusyuk aja kang baka wis Allahu Akbar wis ya ora eling apa-apa. Ya dudu khusyuk pun mak lenger khusyuk. Ya. Nah makane wis sing arane ibadah, sing arane salat, sing arane puasa. Lapa priwen gak wis kari lakonana bae dikit aja ngarepaken sing hebat dikit nglakoni be dikit engko gak tambah lawas tambah bener tambah lawas tambah bagus kadang-kadang aja maning sing anyar sing lawas bakal sing gublukan beguyon sembayang ya nah iya udah bakal wong lanang sing ngawit cilik tekang tua guyon ya ya memang watek watek wong lanang guyonan dolanan ku sing awit cilik tekang baka wong wadon mari dolanan bakat yo kenapa cekak karena kenapa wong wadon bakat tua beli yang dolanan karena dolanan bengene dadi kenyataan kabeh ya masa sih cekak serap bocah wadon bengen lagi cilik dolanane apa anak-anakan sekian anak beneran jadi dolanane ku dadi kenyataan bengen dolanane dagang-dagangan sekian dagang beneran bengen dolanane masak-masakan sekian misalkan gak beli batik yang di dolanan beda karo wong lanang kenapa wong lanang seneng ning sawah ya birak sih dolanan itu nyatnya jadi ning sawah ka setengah dolanan asline mantika ya misalkan ya kiyeng bae makan sawah daripada sentak-sentak benu umah ya sanggur ning kene jer yang ora ngetek-ngetek kaleng barangna mah ya barang menghindari umbang-umbang ora tikah ora jadi nek seneng bae ning sawah ora ya itulah kehidupan makane ayo kula lan panjenengan sami diutamakan ibadah
Kenapa? Yakin wa bakal sampean gelem ibadah wong wado de mangsa sewota. Serap lamun ana ning tipar wong lanang mangkat sore balik esuk. Mangkat sore balik esuk. Terus ditakoni, "Dika kok Kang sing endi?" "Arep endi sing endi wis gedhe." Padha tugal beli tika wong wadon. Nafsu beli. Krungu wong lanang. Nafsu. Tapi serap mangkat sore balik esok, mangkat sore balik esok. Wong wadon takon sing disikang dikaku sore mangkat balik esok. Kita ke wis tua, anak wis gede-gede. Jadi kita ku iktikaf ning masjid ndongakaken anak supaya diangkat derajatnya. Sewa beli Bu. Kromo beli. Lah maksudnya kalau kaitannya ibadah, insya Allah akan dituntun dari Allah Subhanahu wa taala uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Maka Isra Mi'raj ngelingaken awake kita, ayu sujud, ayu tobat, ayu eling, ayu ibadah mari Allah Subhanahu wa taala supaya uripe selamat dunia akhirat selamat. Amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi jahi sayyidil burhan innaka ala kulli syai'in qadir wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkung saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.